Niken, sehat, Nduk? Niken Salindri. Ayo. Sehat. Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Pigi Rejo Agung. Nggih. Pun nate dereng saderenge niki. Saderenge ketinggalan dereng. Dereng nggih. Dereng. Saderenge nggih dereng meneh ngono padha, Nduk. Padha piye? Aku ya lagi pisan iki. Iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pigi Rejo Agung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasilnya merimpah ruah. Mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah. Mugi-mugi kedepannya semakin nggih, Pak. Amin. Amin. Semakin piye semakin tok lho. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah mengglobalkan semua, Pak. Mengglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik. Ya semakin intinya. rejo, semakin Melimpah. Semakin ya bolong barokah. iki. Dikira ngono lho, Pak, paling ya, Pak ya. Iya. Kok menawa dhek ora tega karo awakmu ngono ya. Kaya ngene wong tuwa iso ora tega. Lah, wong tuwa iki ora tega nek awakmu harus ada. Ya kan gentenan nek ngomong. Ya wis, ngono ngomong. Mulane menengae. Ah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin Nggih. lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah ya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah Iya. ruah, gilinge lancar sukses, amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Iya, Pak. Nggih. Nah. Ya kuwi lho, piyai loro kuwi ya numangsaku ya Salim. oh iya Rung Salim ya Nduk. Wah, jan ben bengi lah ngimpi karo sampean. Lha kuwi sumpah, yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Mergo suwi ra ketemu, suwi ra video call sok-sok kangen. Kowe ora tau ngimpekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngimpekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to, Pak. Terus kula nyinden ngoten sampai ngimpi ngono kuwi lho, Pak. Aku kuwi kangen lho, Pak. Kangen Aku dadi jenengane, bukae Pak. si Pak Dalang tak penging sare ben ra ngimpi. Lah leranku kapan kok iso ora turu Ora lho. turu ya malah kesehatane piye lak ngono. Ketimbang ngimpine bikin sakit hati. Tur bareng sampean saya dewasa, saya gedhe no. Sampeyan lak asline trah kok Klaten to? Nggih, Pak. Lah lek diturut aku ya trah Klaten. Nggih, Cara Bapak. silahe ora bapak kok ora anak. Ning nek Klaten kono, aku karo sampean kaya kakang karo wadi. Nah, iku ya ora. Ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan ngono lho, mung kakek 2 tahun 3 tahun ngono. Iku saestu to. Iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono. Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresna, isih gemati kaya ngono ya. Pangestune, Pak. Aja lali karo wong tuwa, bar iki poso terus bodho to. Nggih, Pak. Ya paling ora aku tak kirimi rekening aku yo transferen ngono. Loh. Ngono ya. Lho, Pak, yo kuwale. Lah ngopo? Lah kula sing anake jenengan tirose. Loh, Ya wong- kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Ini Bukan tembung anaknya yang menyangoni bapaknya. lagi iki aku krungu tembung kok menyangoni lho. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho, Pak. Ah. Bebungah. Lah aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan. Kuwi padha karo Yai Segoro. Nah. Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. kita. Lah ngono kuwi kan. Nggih. Terus mbah nuwun nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet leh momong anak putune. Ketok tuwek no malian iso putu barang iki lho. Ora teges iki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra yo duwe putu to. Iya. Amin amin ya rabbal alamin. Ya nembang sing apik cahayu coba. Bawa mboten Pak? Ya bawa yen nang nggen CD-CD utawa ning YouTube kae, nang TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saiki sih enek CD barang. Siji jen kula iki saiki ora disetel. Iya apa? Dadi PP yo. Tapi kok malah di PP gitu. Apa we? CD kaset ngono kuwi to. Iya. Dadi di PP. Iya. Ambuh, iki malah diingi aku roh ning proyeke malah CD ora disetel candal-candal ke. Alambuh nggih. Adate lak nembang era sekarang. Saiki coba sing klasik luwih dhisik. Jangan diragukan. Bukti lek mangkate Niken Salindri pancen saka gamelan, saka wayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni ning bawane apa nderek sampean. Kaya apa? Dan Nggih. yo bawane apa? Pelok nenem. Ayo. Ayo, pelak-pelak momon Lho karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya, nggih. Nggih. Monggo, bawane apa? Manut karo sampean.
Ya, Rinasa saya rasa nadyan bendino tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah, luar biasa. Ora tau entek suarane. Cak Dulang suarane piye? Wes pokoke nek Niken iki apa ora kena diragukan dari era lagu sekarang era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan menjadi abadi dan selalu memahami. Leres. Mergo ngibarati bangunan ki pondasine gendut Niken ki wis bakoh dhisik. Mbok arep ditingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh. Leres. Ya nduk karo nggih mengenang Swargi ki mantep Sudarsana aturna langgame karya Mbah Mantep ngenteni. Wah, cocok mangga. Nggih. aku ngenteni tekamu kaya ngenteni maduni Genduk Niken nembang angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike ndelalah anyarengi pepundhenmu nok ya bapakmu dhewe sinten Mak. Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pikir Jagung sinten sing rawuh Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hariwuryanto kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe. Ya, salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya, Nduk. Kledang kae bocah nek kaya ngono nembang apa-apa tek becik apa-apa tek apik. Pancen mau cagake wae ya piyai-piyai seni. Kayak mangkate saka gamelan apa wae iki mesti dinikmati, dipelajari, disajikan. Nggih. Didlowentah karo rama ibune direwangi prihatin tirakat poso lan uga nyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa. Padha karo jenengan lho Mas Jolang. Jenengan lak sregep prihatin sregep poso. Anake ya hebat to. Alhamdulillah niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur dados TNI. Mas ya bapake kaya ngene anake kan dadi Dadi apa? Dadi pegawe no. Ning kono ki ora pegawe. Terus nge-grab. Ning kono ki ngojek, malah ngegret akhirnya pegawe. Nolak salira lho wis pokoke Niken iki yo aku semelu bangga. Karena apa? Dimanapun Niken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, luar biasa, kebaya dan jarit. Wah luar harus biasa. menyesuaikan tempat. Iya. Ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren. Kamu sehat terus ya Nduk ya. Ayah tidak. Aku ayah. Iya dia ayahku titipkan doa semoga dia tenang di alam surga. Sampean dianggap mati loh. Ora apa-apa ngloloni pesen sik lah ning kono timbang antri. Iya.
Akhirat keturunan. Iki jenenge anak perhatian ngene iki. Ngono ya. Doa sebelum meninggal. Lah, wong banget dicicil neh donga. Wah, kira mbok cicil kedisian liyane ke ngenteni ngowo kepanasan. Mengaturkan Sugeng Rawuh. Nggih, selamat datang. Panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ngerti ora? Pak Hari. Pak Hari asmane dawa. Napa? Hari Senin Selasa Rabu. Bapak Obari Puryanto. Nah, Pak Puryanto. Panjenengan iki nadyan tok di tengah kesibukan ngerso rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ben-ben iki nalika rame-rame layangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggere rawuh mesti ya tengah wengi mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dhumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tangan kagem Bapak Bupati yo. Dina dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Iya, pasti. Yo tentang alas sekarang kan. Alas. Apa kon Puspitomolo boleh? Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah iki nang paturan. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa? Biasanya kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Cak. Iya. Enak sing elek-elek ini. Iya, kalau jelek-jelek gini kan setia. jajari takoni Pak, niken Pak. Antarane milih aku apa sampean jajari kayak bocoran. Ini. Senyur-nyurnya ya. Jujur-jujurnya. Iki ganteng lho, tapi duitnya rontok sithik. Nah iki elek, utange aki milih. Misal milih Malah saya remuk. milih di Joko. Saya yang milih sing kayak Ya. Mas Dolan. Nah, ini jadi ini iki bro sepurane. Kalah nasib ya. Leleng ngono ki ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iya lah. Jadi, Tidak sedulur. apakah kamu memilih sebagai apa sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Bukan saya. Siapa? Pedus saya. Enggak apa-apa, wedus sebagai perwakilan dan perumpamaan. Kalau melihat wedusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lemos. Malik. Lah sing kagungan dek niken lah sing mari yo dek niken. Lah aku nek ndelok ning iki ini dek niken. Dek niken. Aku mesti ingat terus kalau cintanya itu cinta murni. Sampeyan yo kaya wedhus ya, Pak. Nah, kalau wedhus dek niken piye? aku yo ngerti kaya roh dek niken. Nah, nek kepengin kiss wedding ora usah dadak golek pipi. Lah iya. Oh, sudah ya. Arep pipine nang mburi to, Nduk. Sa, ae iki dirimu ngaturke apa? Iya. Karo Bapak Bupati Katemben Kewala. Nggih, ngaturaken lalagon mawon. Nggih. Dan semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Mungkin ditimbali mriki. Nggih. Monggo. Bar niki ben lenggah dhisik. Men tembange niki diaturke bar niki ngaturi Pak Bupati. Oke. Ben lenggah dhisik. Nah, kersane lenggah Sekedap. cocok. Kusuma Wijaya. Puspitanala. Puspitanala. Lagu kesukaan. Maka Cok dipun aturaken yuk Madangkara bersama Niken Salintri. Yo. Pak Faris Sugiono Suglaras saking Surabaya rawuh wonten ing Madiun. Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salintri.
Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu, mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Gendingipun Lestari Lintang Asmara. Ayo. Pilihan Nduk, ndi Nduk? Ayo. Manut, Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Dik Birgita iki apal Dik Birgita iki ya langsung cek. Ayo ayo. Semangat wis. Adimu wedok wis semangat. Ayo sayang. Iya, saya udah sabar. Angger wong wedok kok tindak sayang iki lho. Nek dandan ra ditunggoni Bener Mas, ya Allah, sama ini jangan gemari banget karo aku janan. Piron ki aja pas nggon tengah, Lah, tapi nek ndi? dienggo ndakah iki rada mirip. Iya. Aku mau radi ngonokne. Omong jare sampean mung seneng niken, saiki karo aku kaya ngene. Ya nikeni Mas yo adimu kae nek ngadi busana wis bener brosmu barang ora pas nggon tengah. Aku mau radi ngonokne. Lho iku lho nikan iku piye? Padahal sing ngelem-ngelem sampean ganteng aku mean. Sayang tak benakke wah bocah kok puwi tering ngene. Mama. Ayo nek purek kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye to? Pateni susahe ben karek rasa senenge cah cilik iki kudu dukung. Ayo mriki sayang. Gendong. Wah, Ngene iki lho. kandhane iki malah sentuh bejo sampean iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong ya. Lah rasane kaya ape geret lori ya. Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, rusak tenan iki Pak Julang. Mas Yola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Iki Mary, ayo. Alah wis iso pipis dhewe kok Oma gendong. ya pengen sama nih kudu adil. Loh, jare aku tok. Lho iki naik. Lho iku ucul, niken ucul. Lho ayo. Sayang. Gendong aku tok. Bakoh tenan iki. Aku ya pengen digendong Mas Yola. Aku ya pengen. Sik, aku tak ning musala ape ngisak. Kok ning musala tak ape ngisak iki lho. Wong loro usung-usung wong masalah. Makanya milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek aku ayo. jek perawan lek iki mbok. Cek perawan. Ya ora jare merabi. Kowe ki aja ngono kuwi, kono jenenge fitnah ya jenenge bar fitnah. Ora lek jare merabi, kan yo ora ro. Wis Tengahi Mas Ulang, tengahi Mas. Iki piye? Awakmu iki wis gedhe ngalah karo sing cilik. Pokoke muni isih buntu ngono wae. Angel to. Ora Kan kok yo pesen, padha Mas, tenang. Mbak Yumu ki nek kadung purik ngono kuwi iki isih ngono. Jelas to Mas. Mama iki mbek iki ae, aku mbek iki. Wis yo. Ngono. Aku nek jujur nikah ning kamera nikah koyo Lah justru kuwi aku mau golek iku. Kayak hitam putih. Dadi iki Jelas hitam putih loh. masa ya nuwun sewu. Aku iki jejer wujude iki niken karo jolang. Lho ning kamera kok iso niken karo asu ku piye? ya ora, lek pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek senine. Oh iya. Lah lek ngene kan Mbak Birgita ki putih, ya toh. Pamane putih. bojone iki putih. Lah. Dadine anak sok yo putih. Nah. Putih. Nek karo aku Nek no. kare kan kayak zebra. Lah. Blentong-blentong. Weling. Malah unik ngono kuwi. Apik. Apik angger niliki kok wah kaya ula weling ya. Lah iya kok ya. Yo, Ayo diaturake. Yo. Dik kita karo genduk niken Nggih. Salindri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Monggo, Cok. Ya, Jos. Awas, go. Seneng aku ngerti cah loro do rukun ngono. Nggih. Ya. Adik Yaya, kakak Yaya, nggih Terus rukun. duwe ciri khas dhewe-dhewe. Leres. Lek Mbak Niken genah tegas, jelas banter. Nah, Yen Mbak Birgita ya pancen alus kaya atine ngono ya. Alus
halus menyakitkan. Iya. Biasanya ngono, Pak. Ora. Kok lek halus sing ngono. Lho, kok lek biasane halus sing ngono kuwi. Kan iki serangan iki menggiring netizen Lah, kan. iya. Aku dihujat Mas Bro. Iya. Ora, lah jarimu bodoh amat. Lah ya wes jo menggiring tapi. Kita omongi, amat saiki wis pinter ora bodho. Ngawur.